waktu dan tempat kami persilakan. Katur datang para bapak para ibu, Suprama datang para kadang Sutrisno, sing pengen goyang, sing pengen nyawer, kami persilahkan gabung nyawiji untuk Irawa Drono. Sing kepengen goyang, sing kepengen nyawer, kami persilahkan. Irama Budata Wasih marilah hai semua rakyat Indonesia membangun sekarang, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, sehat sentosa. Laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berprivati bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana. Jaya PKK. Hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa.
kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua kisahwan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua pirsawan yang mulia di dalam acara malam ini. Selamat datang kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat, semua kisahwan yang mulia di dalam acara malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha, aja main mata pundak kakean dosa. Anake wong Jawa lunga nonton irama Buddha. Hai pemuda junjung tanah airku, Republik Indonesia negara mulia. Pancasila hidup dengan bahagia, tuntunan nabinya jadi panutan, membawa umatnya ke arah bahagia, hidup aman damai selama-lamanya. dulurku kabeh ayo ibadah, ben ojo keweleh pring Gusti Allah. Eling ana sira urip ning donya, padane wong umum mampir mung sedelo. Iki temenono anggonmu ngaji, kanggo sanggup kita yen wis tekan janji. iya iya. Hai pemuda junjung tanah airku, Republik Indonesia negara mulia. Pancasila hidup dengan bahagia, tuntunan nabinya jadi panutan, Membawa umatnya ke arah bahagia, hidup aman damai selama-lamanya. dulurku kabeh ayo ngibadah, ben ojo keweleh pring Gusti Allah. Eling ana sira urip ning donya, padane wong lunga mampir sedelo. iki temenono anggonmu ngaji, kanggo sanggup kita yen wis tekan janji.
supaya ilmune tambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Ayo para kanca sedaya padha lunga ibadah supaya ilmune tambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Ayo para kanca sedaya padha lunga ibadah supaya ilmune nambah. Ayo para kanca golek ilmu kang suci supaya besok oleh sanggune mati. Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang siang dan malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Sholat wajib 5 waktu dikerjakan dengan sungguh-sungguh. Katakanlah hai lupa selalu untuk ingat pada nikmat Tuhan. Putra Islam menikmati hasil pembangunan, sandang pangan serta kecukupan, rumah sehat serta sejahtera. Tapi kita wajib ingat selalu meningkatkan usaha sungguh-sungguh pada tahapan tingkah laku masyarakat jadi makmur sejahtera. Pramila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya puti ilmunipun agami pangandikane tolabul ilmi.
wajib lemai dawuhe datang suci tegese suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi al Islam tumugi pati muslimin wal muslimat minawati kula niki tiyang Jawi iya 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 Pramila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya muti ilmunipun agami pangandikane tolabul ilmi tiyang gesang wajib lampahi dawuhe datang suci tegese suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi al Islam tumugi pati minal mati kula niki tiyang Jawi irama muda gila ayo prawanita tanjung lari kita kudu bisa lari prapatan ayo para ibu matur ping telu supaya tanggure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake besok hasil tapi STBD iya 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 asik loh ayo wanita tanjung lari kita kudu bisa lari prapatan ayo para ibu matur ping telu supaya tanggure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake besok hasil tapi STBD iya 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 ayo wanita tanjung lari kita kudu bisa lari prapatan ayo para ibu matur ping telu supaya tanggure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake kabeh bisa hasil tapi STBD iya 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 ayo wanita tanjung larian kita kudu bisa lari prapatan ayo para ibu matur ping telu supaya tanggure bisa lemu-lemu ayo ibu tani aja nyepelekake ayo bisa hasil tapi STBD iya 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 iya
J, tepuk tangan yang meriah menika kagem Irama Muda. Mbok menawi bapak-bapak badhe foto sesarengan kalian